Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rabata bainas salahil akhlaqi wa nuhudil umam wa ja'alal qiyamal miftahal azzi wal karamah wa ja'ala fasadaha sababan lisukutil hadarat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi alladhina fahimu annal islaha yabda'u minan nufus. Amma ba'du. Para juri ingkang dahat kinurmatan, sedaya rencang ingkang kula tresnani lan sedaya para rawuh ingkang pinaringan kabagyan. Wonten kesempatan ingkang minulya menika kaparenga kula matur sekedhik babagan ngeronce karakter Islam kanthi benang karakter Islam. Para rawuh ingkang minulya, peradaban sejati boten namung dipun bangun saking kemajuan teknologi, gedene bangunan utawi kegiatan ekonomi mawon. Sejarah sampun buktiaken bilih peradaban kathah ingkang rubuh amargi rusaking karaten lan akhlak manungsa. Islam mulangaken pilih karakter kedah dipun bangun kanthi jero ati lan akhlak manungsa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabun negesaken datang hadis ingkang ungilipun Bismillahirrahmanirrahim. Innama buistu angin pestine den utus sapa ingsun den utus li utammima drapun nyampurnaake sapa ingsun nyampurnaake makarimal akhlaki ing mulyane pakerti. Hadis menika jelasaken bilih inti dakwah Islam menika pembentukan karakter. Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Artosipun satemene sampun wonten ing piyambakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panutan kang becik kangge tiyang ingkang ngarepaken rahmate Gusti Allah lan dina akhir lan kathah eling marang Gusti Allah. Ayat menika dados bukti bilih Rasulullah minangka figur peradaban ingkang akhlakipun dados cahaya tumrap umat menungso. Para rawuh ingkang minulya, supados gampil lan langkung saged dipun mangertosi badhe kula jelasaken pembahasan menika. Nomor setunggal, sejarah Islam bukti nyata peradaban akhlak. Nalika zaman jaya ing Rasulullah SAW kalih khulafaur rasyidin, peradaban dados panutan umat Islam. Tiang Islam dihormati boten amargi pedangipun, nanging amargi kejujuran lan keadilan. Kadosta kejujuran lan keadilan nalika dados pimpinan. Nalika wekdal perang Badar, Rasulullah nata barisan para sahabat kanthi rapi. Menawi wonten salah setunggali sahabat ingkang medal saking barisan, Rasulullah ngemutaken kanthi alus. Sak sampunipun Rasulullah paring wekdal dhateng sahabat, ken bales menawi rumaos dipun larani. Menika paring pitedah pilih pemimpin menika adil boten sewenang-wenang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sampeyan sedaya niku pemimpin, lan saben pemimpin badhe dipun pitaken tanggung jawabipun tumrap ingkang dipun pimpin. Nomor kalih, karakter Islam minangka pondasi peradaban.
Mbak, Mbak, enten sing tilem mboten? Sing tilem digugarien. Saderenge kula badhe tanglet. Napa ingkang dipun wastani karakter menika? Karakter Islam menika kadosta sidik. Napa sidik? Jujur, alhamdulillah pinter Jujur nggih, jujur, amanah, adil, tawadhu, sabar, lan istiqomah menika sanes namung pilar peradaban. Nanging teng mriku nilai pilar peradaban. Amargi napa? Amargi nalika kejujuran sirna masyarakat kebak penipuan. Nalika amanah dipun tinggalaken masyarakat kathah ingkang lakoni korupsi lan pengkhianatan. Napa tiang-tiang ingkang korupsi menika tiang ingkang bodoh? Boten. Menawi bodoh nggih boten saged korupsi. Nggih boten. Negeri kita punika namung kirang tiang ingkang negeri kita punika boten kirang tiang pinter, Pak. Negeri kita punika boten kirang tiang ingkang berpendidikan, Bu. Negeri kita punika namung kirang tiang ingkang jujur lan amanah kalih tugasipun. Saged ditingali saking perbandingan negara sanes kadosta Singapura, Korea Kidul, Jepang. Tindak korupsi mereka dipun anggap kelepatan ingkang sangat awon. Pejabat ingkang kabukten nindakaken korupsi boten namung dipun hukumi secara hukum, nanging dipun hukumi secara sosial. Benten kalih teng Indonesia korupsi ratusan triliunan rupiah, hukumanipun namung vonis sedoso ngantos gangsal ulas tahun kemawon. Kata sing tasik sugih lan berpengaruh negatif termerap masyarakat. Menika bukti lho Mbak, bukti rusaking karakter badhe ngerusak peradaban. Para rawuh ingkang minulya, nomor 3, Islam badhe nglahiraken tatanan sosial ingkang adil. Islam boten namung ngatur ibadah ritual, nanging ugi ngatur hubungan sosial. Akhlak Islami badhe nglahiraken masyarakat ingkang adil, rukun lan saling ngajeni. Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Imran ayat 111. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Artosipun sampeyan sedaya niki lho Mbak, punika umat ingkang paling sae ingkang dipun lahiraken kangge tiyang menungso. Predikat umat paling sae boten amergi jumlahipun, nanging amergi karakter lan tanggung jawab sosial. Nomor sekawan, generasi 6 minangka penentu masa depan peradaban. Poin-poin dateng inggil wau niku sedanten dipun tentuaken kalih generasi nemipun. Amargi napa? Syubbanul yaum rijalul ghabbi. Para nom-noman menika badhe dados para priya ing benjing. Generasi 6 niku pilar utama lho Mbak. Niku benang utama badhe ngeronce peradaban teng pingking. Ilmu tanpa adab badhe nuwuhaken kerusakan. Nanging ilmu ingkang dipun hiasi akhlak badhe nuwuhaken peradaban ingkang mulya. Saking menika saged dipun simpulaken, nomor setunggal, peradaban menika boten saged kabentuk tanpa karakter Islam. Nomor kalih, akhlak Islami minangka pondasi peradaban. Nomor 3, Rasulullah niku figur peradaban sejati. Nomor sekawan, sejarah sampun buktiaken bilih Rasulullah niku memang akhlake sae. Nomor gangsal, generasi 6 kedah saged gabungaken ilmu, iman lan adab. Pramila menika sumangga kula panjenengan sedaya tansah nguri-nguri adab supados pribadi-pribadi ingkang berkarakter Islami, sehingga saged dados benang-benang ingkang ngeronce peradaban ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Sampun apa dereng? Sampun apa dereng?
Ampun nggih. Niki kula pun ngelak. Nggih. Makaten punika ingkang saged kawula aturaken menawi wonten tiga tindak tanduk ugi pitutur ingkang kirang prayogi kawula nyuwun agungipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.